Sira lak iso nampa nggih saged. Babaring lakon Banjaran Narayana. Kang Maradi mring kautaman tanpa kang mring pangestune Margono wonten pangandika ingkang adhawuh Kakang Mas Narayana sing tak kandhake kelawan jeneng sira iki mau mestine sira lak iso nampa nggih saged. Punapa ingkang dados dawuh jeneng ngandika sampun saged kula ugemi nanging menapa inggih boten awrat ing atasipun kula kaliyan jeneng ngandika namung tiyang kalih ngerabasing pupuh lumebet wonten sak lebetipun negari ageng inggih menika negari Dwarawati Purwa. Jadi, ing dina lungguhan iki Kyai Margono tak kanthing merga prasetyanipun Kakang muktinipun Kakang muga muktine Kyai Margono yen ana rubeda rekoso rekasaning Margono pun Kakang mesti bakal melu bebantu. Mula Yayi ing ripalungguhan iki bantunen pun Kakang mboyongi sawijining putri saka lesan kula nggih. Kula namung dederek nanging upami ing tembe wingking paduka saged kasendandan menapa inggih paduka ing tembe wingking saged